Sunan Gresik Maulana Malik Ibrahim. Sunan Ampel Ibu Emela. Pak, boten. Lha napa? Pengen adike. Oh, pengen adike. Pengen adik neh ora? Seneng selawatan. Heeh. Sing mbok senengi apane? Selawatan iso selawatan. Adang cacal selawatan apa sing mbok iso? Aku ra tau telu lho katon. Wali Songo. Ayo Dang, Wali Songo lah apa? 100.000 untuk komandan. Sunan Gresik Maulana Malik Ibrahim. Sunan Ampel